minta maaf ya Tunggaleka belum digarap ya. Jane nek Resti wis iso. Piye Mas Tisin? Sudah ada apa belum? Oh belum ya. Terus kanggo PR sesuk-sesuk ya. Maaf sekali lagi ya Mbak ya. Sesuk nanggapne nek kurangan ya. Heeh, gak apa-apa genah ngene kok. Balik-balik omongane dia. Balik-balik Ju, balik Ju. Mangga-mangga darah. Nggih, benjang nek Mbak Ulfa ulang tahun gantos. Niki wau rak Inah sing ulang tahun. Sapine mana, Bu? Sapine sapa? Sapine tanggane. Piye, Pak? Dawuh. Wis padha kehilangan sponsor piye para kewajiban. Kepareng badhe matur. Bilih sedaya kewajiban para abdi sak menika sampun rampung. Kados pundi Ndara?